Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah ala ni'matillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa man walah. La hawla wa la quwata illa billah. Qala rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para masyayikh sedaya ingkang kula hormati, kula kalih panjenengan tengke musonep sakniki dijak ngrungokaken pengajian kitab hikam yang intinya kita sudah sampai pada halaman 94 garis dari atas. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, monggo kita waos riyin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alima lan ngerti sapa Allah ma ing barang fika kang tetep ing dalem sira min wujudi syarahi saking anane ngelewati wates. Ai mujawazatil hati tegesi ngelewati ing wates fitasaru'i ing dalam cepet-cepetan ilal amali maring amal wal hirsi lan ing dalam lupa alaihi ing atasi amal fayu'addi mongko nekaaken apa wujudu syarah ka ing sira ila alla ta'tiya maring yento ora nekani sira bi kelawan amal ala wajhil kamali ing atase dalan kang sampurna. Krana ngoten fahajara mongko nyegah sapa Allah bitakhfifi kelawan den waca enteng. Antene enteng niku mboten kathik tasdid. Fahajaroha lek diwaca abot jenenge tasdid hajaroha. Mongko nyegah sapa Allah ing taat bitakhfifi kelawan den waca enteng aimana ategese nyegah sapa Allah ing taat ala kang atase sira bi ba'dil auqati ing dalam setengah pira-pira waktu. Fa innal faraidha mongko sak temene pira-pira salat fardhu iku yamtani kecegah apa fi'lu nglakoni ing faraid fi ghairi auqatiha ing dalam liyane pira-pira waktune faraid al mahdudati kang den batesi apa auqat. Wan nawafil utawi pira-pira ibadah kang sunat iku yamtani kecegah apa fi'lu nglakoni ing nawafil fi waktil karahati ing dalam waktu makruh. Bismillahirrahmanirrahim. Dawuh niki musannif Allah niku sampun mangertosi mbok bile wonten ndek ati kula kalih panjenengan menungso sedaya niki diberi sifat yang namanya syarah. Syarah niku melewati batas. Jadi ngelebihi saking kebiasaane. Manusia itu suka overdosis. Menungso niku lebih senang ada di atas rekan-rekannya yang lain dibandingkan dengan sama-sama bersama dengan rekannya. Jadi pun watake menungso niku kepingin ketok orang yang cepat. Lek ketok wong sing cepat bangga. Kepingin ketok wong sing nyambut gawe kira-kira ketok tok ndang-ndang sugih. Itu kebanggaan. Wong sing gak ada karir teko catam, dan seterusnya. Dia ingin cepat menjadi orang yang punya tingkatan yang lebih atas dan dengan cara yang sangat cepat. Menungso niku pancene kepingin kontan. Nglakoni sakniki hasil saiki. Nglakoni wingi ya hasile wingi. Nglakoni mben hasile ya mben. Dan seterusnya. Seneng menungso niku nglakoni barang cepet-cepetan niku seneng. Khuliqal insanu min ajal. Manusia itu sengaja dijadikan oleh Allah dari sifat yang namanya terburu-buru. Kepingin melampaui batas itu seneng. Golek pangan ae, mboten cukup mek kangge disimpen sedina rong dina mboten. Lek iso niku kira-kira menungso niku ngelompokno donya sing andai kata dipangan 2 tahun ke depan niku mboten entek. Niku kesenengane menungso. Padahal Kanjeng Nabi niku apa yang dimakan sekarang itu mencari sekarang. Sing dipangan meneh ndolek meneh niku Kanjeng Nabi. Tapi itu bukan watak aslinya manusia. Watak aslinya manusia ya kayak kula jenengan ngeten. Donya niku kurang tok. Inginnya itu melebihi batas. Cara tiyang sakniki rakus.
Allah itu sangat mengetahui bahwa manusia itu tidak bisa lepas dari sifat yang namanya rakus. Ai mujawazatil haddi fit tasaru'i ilal amal, artinya melewati batas dalam mempercepat amalnya. Wal irsi alaihi, dan cepat-cepat melakukan amal yang akhirnya kalau niku ingin cepat-cepat, terburu-buru, maka ibadahnya dilakukan dengan tidak sempurna. Sampeyan delok pun menungso-menungso niku lak senangan sing kesusu. Wong sembahyang niku sampean angen-angen berjamaah makmum nang imam sing wacane cepet karo makmum nang imam sing wacanane alon-alon niku senengan endi? Sampean ndak usah jawab. Pertanyaan ini nggak perlu dijawab. Siapapun ini tahu. Jawaban yang asli adalah menginginkan berjamaah makmum datang tiang sing salate cepet. Lek salate alon-alon biasanya makmumnya rasa-rasen. Dan ini sudah merupakan wataknya manusia. Allah sudah tahu kalau manusia itu punya sifat melampaui batas. Niku Gusti Allah pun semerap. Ana menungso niku sing kendoan nggih wonten. Ndak tahu poso, ojo maning poso sunat, poso wajib ndak tahu. Tapi di balik itu ada manusia yang senangnya itu overdosis. Poso niku ndak cukup sedino. Tapi ndak pati geni sampai sedina sewengi. Onten sing lek tiang terakat niku ndak mangan, ndak ngombe sampai 2 dina 2 bengi. Ono sing mboten mangan niku sampai 3 dina 3 bengi. Macem-macem warna-warnane manungsa. Lah krana Allah niku mengetahui bahwa manusia niku enggak ada sifat rakus, manusia itu punya sifat selalu kurang melulu, maka Allah hajaroha alaika fi ba'dil auqat. Allah melarang taat ini kepada kamu dalam sebagian beberapa waktunya. Napa maksudnya? Fa innal faraidha yamtanu fi'luha fi ghairi auqatihal mahdudah. Allah melarang mengerjakan beberapa pekerjaan fardu di selain waktunya. Lek tutuk waktune ndak dilakoni wis. Waktune zuhur ya sembahyang zuhur. Cok sampai waktune zuhur sampean gawe sembahyang asar mboten oleh. Waktune sembahyang subuh sampean gawe sembahyang isya mboten oleh. Dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala melakukan hal-hal yang seperti ini. Niki cara tauhid, cara tasawuf. Lah lek cara fikih ya siji, cara fikih niku iso dimolor, iso diodot. Kok cara karet niku lek cara fikih iso diodot. Zuhur dilakukan pada waktunya asar, boleh, namanya jamak takhir. Asar dilakukan pada waktunya zuhur, dijokno niku jenenge jamak takdim. Ini cara fikih. Tapi cara tauhid begitu tuh enggak boleh. Lho niki lho. Malah lek tauhid niku justru lebih keren daripada fikih. Sementara niki wonten tiyang niku menilai bahwasanya tauhid itu bisa menyebabkan orang tidak sholat, menyebabkan orang mboten kadek poso. Iku duduk tauhid iku jenenge ngawur, zindik. Kalau orang itu tasawuf, mempelajari kitab hikam, maka dia berarti mempelajari tata krama sing sempurna yang sangat sekali tidak bertentangan kali dawuhe Gusti Kanjeng Nabi, innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Iki buktine. Alima ma fika min wujudis syarahi fahajaraha alaika fi ba'dil awqat. Allah sudah mengetahui kalau kita ini punya sifat rakus, justru karena itu Allah melarang kita melakukan satu ibadah di tempat di waktunya ibadah yang lain enggak boleh. Walaupun di dalam sisi fikih niku jenenge kodok, kula nang sampean, kula sampean kali Gusti Allah tetap diarani dosa. Cara tauhid lho. Nek cara fikih mboten. Nek cara tauhid, waktu enggak boleh. Kalau waktunya zuhur ya untuk zuhur. Kalau waktunya asar ya untuk asar. Oh dibolak-balik. Waktune asar digawe zuhur, waktune zuhur digawe asar. Terus nanti ketika sampean memasuki waktunya asar mau ngerjakan apa? Lah ini loh kekurangannya tiang fikih niku ngoten. Dia hanya mengikuti hukum apa adanya. Siji lek kali tiang niku ahli tasawuf. Di samping tauhid fikihnya dipakai, justru dia menggunakan ilmu tasawuf yang notabene jelas lebih mahal, lebih ketat daripada ilmu fikih. Ngoten. Mboten angsal lek cara fikih. Sembayang sunat wonten di waktu karohah niku mboten angsal. Lek wis makruh mboten ndak oleh pun nek cara dik fikih niku. Memang apa? Tujuannya agar tidak ada rasa keinginan untuk melampaui batas. Lek zuhur ya sembahyang zuhur tok, asar sembahyang asar tok, sunat 2 rakaat ya wis 2 rakaat tok.
Niki tiang-tiang medukun niku kadang-kadang aneh-aneh. Ono bupati, pencalonan bupati njaluk tolong nang wak dukun. Dikongkon sembayang 1000 rakaat. Hanya untuk kepentingan ingin jadi, ingin memperoleh sebuah jabatan. Keliru banget, keliru. Lah apa sampean sembayang akeh-akeh? Wong nang Allah wis dikei tuntutan sak monten. Ya sak kadare lah. Zuhur 4 rakaat, asar 4 rakaat, sunat qobliyah ba'diyah sampean lakoni. Duhai 4 rakaat, tahajud 2 rakaat, hajat 2 rakaat, sunat lail 2 rakaat. Cukup empunan. Nang Allah dikongkon bayang mek 6 rakaat ditambahi sembayang sampai 1000 rakaat. Iku jenenge nyiksa. Mboten oleh nang Allah ngoten niku mboten oleh. Wis pen sak kadare ala anane ndek syariat ngoten lho. Lho carane ya panjenengan takon nang kiai-kiai ngoten. Jangan sampai saene dhewe gak oleh sampai saene dhewe niku. Walaupun lebih enggak boleh. Mulai sing kadung poso diperintah oleh Allah akhirnya sampean melakukan pati geni. Ini cara tauhid mboten angsal ngoten niku. Kenapa? Karena waktu di tempat yang lain itu ada tempatnya sendiri. Ada ibadahnya tersendiri. Nek jam zuhur, jam 12 sampai jam sekawan, setengah sekawan niku waktune zuhur. Jangan dilakukan yang lain. Setengah sekawan sampai jam 6 itu waktunya asar. Jangan dilakukan sholat maghrib. Agar kita tidak terlihat orang yang melampaui batas. Wa fi ba'din naskhi, nusakhi mawon. Nuskhatun mufradnya, jamaknya nusakhun. Wa fi ba'din nusakhilan iku setep ing dalam setengah pira-pira nasakh. Fahajaraha utawi dawu fahajaraha alaika. Fahajaraha mongkong larang sapa Allah ing taat alaika ing atase sira. Fil awqati ing dalem pira-pira waktu bitasdidi kelawan den sangetaken. Fahajjaraha bitasdidi kelawan den paringi tasdid. Fahajjaraha. Lek hajjaraha diparingi tasdid maknane aija'ala. Tegese ndadekaken sapa Allah likulli taatin kadue saben-saben ibadah ndadekaken waktan ing waktu maksuson kang den tentuaken. Walam yaj'alan orang dadekaken sapa Allah ing taat daimatan ingkang langgeng ingkang netep fi jami'il auqati ing dalem sakabehane pira-pira waktu li Allah yahsula trapun ora hasil mingka saking sira syarahun apa ngliwati wates faya juru mongko narik apa syarah ka ing sira ilat tarki maring ninggal. Dadi dawuhe Kyai Musonep niku di dalam sebagian kitab itu tidak memakai hajaroha tetapi hajaroha dengan pakai tasdid. Kalau sudah dengan pakai tasdid maknanya adalah Allah menjadikan untuk setiap ibadah itu waktu yang tertentu. Dan Allah tidak menjadikan satu ibadah itu menetap di semua waktu. Kenapa? Agar tidak terjadi yang namanya melampaui batas. Nek wis nglampaui batas biasane menungso niku faya juruka ila tarki. Bisa narik sampean niku maring ninggalaken. Tak tahu sembayang, akhirnya dikongkon sembayang salat sunat 1000 rakaat. Sembayang 1000 rakaat. Warang pun tutuk 900 rakaat niku rasane koyo mblenger ndas blengkemen. Akhire leren wis tak sembayang belas sampai setahun. Lo perbuatan yang seperti ini sangat tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ojo ngoyo-ngoyo lek ibadah niku. Sak wontene mawon. Lah opo sampean katik ngoyo-ngoyo? Gawe opo sampean ngoyo-ngoyo? Nyambut gawe rino wengi ndak tau mule-mule. Karepe kepengin duwe emas sak gunung. Terus sampean lek duwe emas sak gunung kate gawe opo emas nang sampean? Kepingin tuku motor sing apik tanggane cek gawok kabeh. Cekne weruh lek sampean niku wong sugih. Cekne weruh tanggane lek sampean niku wong sakti. Apa perlunya? Sampean sakti kaya napa? Sugih kaya napa? Punya keanehan seperti apa lek panjenengan tidak melaksanakan syariatnya Gusti Allah? Ingat, panggenane ana ndek neraka. Senajan sampean dadi rakyat biasa, ndak duwe ya wis sak kadare mawon kelakuane, sing penting syariate tepak. Insyaallah mlebu datang swargane Gusti Allah. Ngoyo-ngoyo ana dayo teko nang omahe, polahe sing teko iku mang gurune. Akhire awake kepengin menghormat guru dengan sekuat-kuat tenaga sampai diutang-utangno.
Dibeleno pitik telu padahal awake saben dina mangan iku kekurangan. Iki kuat mbelet pitik telu sampai utang-utang. Gawe apa? Sak kuate jenengan niku. Dum-dum nang wong-wong sing bok-bok. Ngekeki wong kan 1 miliar, 500 juta, 750 juta. Duwe mek titik akhire nglambrak. Dunyane wong dipeki kabeh. Lek wong biasa nyolong, garis miring maling nun sewu. Lek pejabat iso dadi koruptor karena dhek bersedekah ngoyo-ngoyo di atas kemampuannya. Lan jenengan dadi opo ndak kathik ngoyo-ngoyo wis anane wis. Sampean kuat sedekah 1000 ya 1000 aja 2000. Sampean kuat sedekah 3000 ya 3000. Sampean dunyane akeh sedekah titik ya keliru. Iku jenenge banyak ngendok-endoke cecek. Lek banyak nggih ngendoke kudu ndoke banyak. Lek cecek ya ngendoke kudu ndoke cecek. Ngoten. Gampangane sesuaikanlah dengan kemampuan, jangan sampai ngoyo-ngoyo. Nguat-nguat no ojo. Ngoten. Biasa lek pun nguat-nguat niku mlenger. Marine ndak gelem wis. Nun sewu. Wong lanang wedok kumpul karo bojone. Jimak pamane nggih. Kepingin nang bojone iku diarani awake kuat. Akhire jimak bojone niku sampai waktu 3 jam supaya bojone niku gawok dan mengetahui lek dhek niku kuat. Nuwun sewu, lek wis ngoten mari ngono menene mlenger. Ketimbang sampean nganu bojone disuweno mari ngono iso mlenger, niku luwih apik panjenengan nganu titik-titik mawon. Nuwun sewu nggih rada jorok niki. Sediluk-sediluk ae sing penting istiqomah. Mbok saben bengi rutin. Saken sing wedok ndak kangen. Burung dina sepisan. Sampeyan sak wulan sepisan. Dituwukno mulai jam 8 sampai jam 3 bengi. Mari ngono ndak disambangi blas ono 2 wulan. Ya melung-melung sing wedok cak. Dosa. Ndak usah ngoyo-ngoyo wis. Khairul umur awsatuha. Luwih apik-apike pira-pira perkara nggih niku tengah-tengah saja. Terlalu banyak jangan, terlalu sedikit juga jangan. Sedang-sedang saja jare lagune penyanyi niku. Wal hasilu utawi hasile utawi pokoke iku anna talwina taat sak temene merno-mernoaken ing ibadah. Merno-mernoaken ing pira-pira ibadah iku liwujudil malali krana anane sifat bosen. Wa tahjiroha atau teng anna talwina. Wa tahjiroha lan ngelarang ing taat fil auqati ing dalam pira-pira waktu liwujudi syarahi krana anane drembo, krana anane kurang mawon to rakus. Fil auqati ing dalam pira-pira waktu iku liwujudi syarahi krana anane rakus. Ngoten. Jadi kedua-duanya ini harus seimbang. Kan mergane nang Gusti Allah ibadah niku dikei macem-macem supaya mboten bosan. Landa oleh genteng ibadah sak kata-katake krana Allah mengetahui bahwa sampean iku seneng ngelewati wates. Jadi nang atur dikei wates sakmene batese, sakmene batese, sakmene batese. Sesuai dengan kekuatannya sampean. Ojo dadi menungso ojo repot-repot dikei amal ibadah oleh sing setitik kesedidikan. Dikei amal ibadah akeh polahe kaken. Sing apik niku apa anane ndek syariat wis sampean lakoni wis. Ngaji yo kitab Fathul Qorib, ngaji yo kitab Fathul Muin, apa sing diterangno kiai niku sampean lakoni. Saanane dilakoni kuat nyambut gawe becak ya nyambut gawe becak. Ojo gede-gede cita-cita iku. Menggawene becak sampean kepengin dagang sing kira-kira sedina oleh hasil 1 miliar. Krana kepenger-kepenger awake balak-balik nglamun, akhire becake disekek terakat nang kuburan. Ana di kuburan niku maca Yasin ping 1 juta. Ula apa sampean maca Yasin sak kuburan 1 juta? Apa yang akan Anda peroleh dari maca Yasin di kuburan ini? Ingat, ndak ana sing sampean oleh teko konoan. Kalau toh ada, itu hanya pahala saking ngarsane Gusti Allah. Kalau ibadah kita membaca Al-Qur'an atau yang lain, iku sesuai dengan undang-undang yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tiang sakniki mboten. Awake penghasilane titik ngoyo kepengin duwe penghasilan sing akeh. Golek wis jembrot utange bok ndak muli-muli toko pesarean. Mondok nek pesarean ngakal-ngakali wong. Ya sing digawe utek tok niku. Mergane lek sampean kepengin dadi wong slamet, ikut ana niki. Ojo terlalu kesusu, ya ojo bosenan. Biasa mawon. Lek kula ambek sampean iki mboten bosenan,
lan mboten kesusu, mboten ngrasa rakus, insyaallah kula mbek panjenengan iki bakal dadi wong slamet donya akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Dadi lek ngoten nikmatani an'amallahu bihima ala abdi. Nikmatani utawi iku nggih anna talwina ta'at li wujudil malali wa tahjiriha fil awqati li wujudi syara iku niki khabar niki khabari anna nikmatani iku nikmat loro an'ama kang bareng nikmat Allah sapa Allah bihima kelawan nikmatani ala abdi ing atase kaulane Allah wa innal malala krana sak temene bosen wasyara halan rakus afatani iku ponco loro azimatani kang agung karone qati'atani kang mekotakan karone lil amali maring amal. Jadi Allah memberikan kita dengan bermacam-macam ibadah dan Allah membatasi kita untuk beribadah dibatasi dengan waktu-waktu tertentu. Ini adalah merupakan nikmat yang telah diberikan oleh Allah kepada hambanya. Nikmat niku teko Gusti Allah niku. Sampeyan dikei waktu zuhur sampai asar. Waktune sembahyang zuhur, asar sampai salat maghrib iku waktune salat asar. Ngeten niki adalah merupakan kenikmatan yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua. Kok ngoten nggih? Fa innal malala wasyaraha afatani azimatani qati'atani lil amal. Krono sifat bosen lan rakus ini adalah bahaya yang sangat besar bagi diri kita. Overdosis, kepingin sukses akhirnya poso rong dina rong bengi ndak mangan, itu sangat berbahaya. Kepingin sukses sampean akhirnya dagang sampai utang-utang. Engko lek wis utangnya kendolek dukun. Lek dukune nolong bantu sampean ndak berhasil, akhirnya diilokno dukune dukun ndak mandi. Oleh sampean ngarani dukun ndak mandiku krono sampean dhewe sifate kesusu lan susah krono utange akeh. Lek wis utange akeh wong liya sing disalahno. Mestine sing disalahno iku yo kudu awake dhewe. Ojo nyalahno wong liya apa sampean kok akeh utange. Ngoten. Itu namanya orang bijaksana. Wong awake akeh utange dadi wong sing disalahno. Medukun boleh ndak tepak jarene wong dukune ndak mandi. Ngarani dukun ndak mandi itu krono ndek uteke sing ana iku dhuwit tok, ngoten lho. Ngamuk nang dukune boleh ndak berhasil. Ambek dukun iku enggak ada pengaruhnya apa-apa. Sing ana pengaruh niku saking ngarsane Gusti Allah tok, nyel, liyane mboten wonten. Mbok yo to sampean iso ketok wong iso dadi macan. Sampean medukun ngriku, itu tidak menjamin untuk berhasil. Demi Allah. Ya apa sampean ngoten? Wong iku tok hebat, dibacok ndak makan, bantu sampean belum tentu berhasil. Ndak nyono ndak apa sampean njaluk tolong nang emakne dhewe, ngekeki dhuwit 1 juta mak, ki dhuwit mak 1 juta, aku kepengin sepeda motor, tolong dongakno mandar mengkondang hasil. Allah mbarengi kalau ijabah, mandi. Senajan iku mak sampean dhewe. Menungso sakniki niki seneng diakal-akali wong. Lek wis krasa wae diakali katene ngamuk. Padahal awake dhewe sing njaluk diakal-akali. Bayangno ana wong medukun nang setunggale dukun. Krana ketok dukun niku iso gawe dhuwit teko deluang. Teluang dicekel iso berubah dadi dhuwit, akhir dikene sampean mantep. Njaluk petombo mriku. Njaluk syarat ngriku. Cara akal lek dukun wang iso gawe deluang didadekno dhuwit, ndak kira medukun. Nggih to? Mboten kira medukun. Gawe dhewe kok ndek omah. Meneng-meneng dhuwit. Deluang didadekno dhuwit. Nekakno dukun kesel-kesel. Nekane dayu, nemoni daya, nemoni daya ngakal-ngakali niku. Sampean ngeten nggih lek kepengin hasil sampean kudu ngeten. Aduh. Kok katene ngalahno pangeran. Kalau toh panjenengan kate njaluk tolong, enggak usah yang seperti itu. Wis njaluk tolong nang kiai, nang wong sing ahli bagus. Ono dukun muni sampean lek hasil, aku njaluk sakmene. Waduh, bohong itu namanya orang bekerja. Niku jenenge wong nyambut gawe. Mboten kathik ngoyo-ngoyo, biasa-biasa mawon. Wal mujibu utahe kang nekakaken lil malali maring bosen. Al mudawamatu iku netepi ala nimtin ing atase warna wahidin kang siji minal ibadat saking pira-pira ibadat. Watas amuha mongko bosen ha ing ibadat an-nafsu apa ati. Watas taskil halan milang-milang abot apa istasqala yastasqalu. Fatas tasqaluha lan milang-milang abot apa nafsu ha ing ibadat. Ngatan. Dadi wong sing nyebabno kula ambek sampean iki bosen krana pancet-pancet ibadah sing dilakoni.
Lek wis pancet-pancet bosen, lek pun bosen diilang-ilang abot. Lek wis abot ndak dilakoni. Ngoten dadine. Dadi sampean niku wis nang Allah dikai ibadah macam-macam ya sampean lakoni wis sak kuwate. Ojo kate aneh-aneh. Maca Quran sedina bleng langsung khatam padahal awake niku ndak apal. Akhirnya ngoyo kepengin ngoten. Lha apa kate ngono? Nggodak mulai bulan Ramadan. Masih ndak bulan Ramadan sampean ibadah ya oleh ganjaran. Cuman kalau bulan Ramadan memang ada tambahannya pahala. Tapi bukan berarti kula niki ngelarang sampean bulan Ramadan ngatamno sedina sepisan di haram nang boten atau dilarang juga tidak. Cuman yang jelas kita kalau jalan dengan stabil niku mboten bosen. Tapi lek ngoyo cepat mendal, cepat ninggalaken tunggale mobil ngoten lho. Mobil niku lek momotane enteng, nang mobil niku awet. Tapi lek momotane wabot, motor ceri dimoti 7 ton. Apa kok dimoti 7 ton? Jane ndang entek. Iya entek, momotane entek sak motor-montore. Jadi menungso niku ya wis ndak ubahnya seperti mobil begitu. Lek terlalu banyak diforsir tenaganya, maka otomatis di akal niki akan tumbuh sifat yang namanya bosan. Tapi lek sampean ibadah saanane, sak kongange, sak melbune waktu, ya ndak enak kelakuane. Mboten kathik bosan, mboten kathik napa-napa pun eco. Mergane nang Allah niku kula mbek sampean dilarang melakukan ibadah di waktunya ibadah yang lain. Yang pertama, yang kedua ibadahnya memang diwarna-warna nang Gusti Allah cek mboten bosan. Kedua-duanya ini adalah merupakan kenikmatan saking ngasane Gusti Allah. Fa lawan tamu karikalane merno-merno akan sira alaiha ing atase ibadah istahaltaha mongko milang-milang manis apa sih istahla istahlatha istahla yastahil istahlatha mongko milang-milang enak apa nafsu ing ibadah utawa ing taat wastaghfatha istakhaffatha lan milang-milang enteng apa nafsu ing ibadah. Dadi ibadah niku lek ditokno dilakoni sepisan bleng maka bisa menjadi manis rasanya ibadah. Lan sampean nganggep enteng. Ibadah niku nganggep enteng. Dadi lek wis jeneng nganggep enteng ya malih dilakoni kelawan istiqomah. Siji lek sampean niku nganggep ibadah niku kaya abot. Waduh, angel sampean sing katene nglakoni. Lek alon-alon enteng sedina maca Quran pamane 3 lembar, 4 lembar niku suwe iso sampean istiqomah sampean. Lek maca sedina langsung separone Quran, wah bahaya iku meneh kadung mogok ndak mlaku blas. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, namung mekaten ingkang saged kula aturake, mandar muga wonten manfaate kangge kula sapa panjenengan sedaya fitini wa dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.